Ngalirang berita liyane, nekat dodolan empal brewo awan-awan, ulasan mbok ndewor plat kuning kecakup razia tim gabungan nang Sidoarjo. Wong-wong ikuti amanah teko warung-warung nang Krembung, Sidoarjo janing. Lah nang razia iku petugas yo ngamanah 3 wong lanang irung drangus sing kepek hohohihe nang jero kamar. Satpol PP Sidoarjo, TNI, karo polisi kasil nyingkap praktek prostitusi ilegal nang pinggiran kutha Sidoarjo. Kegiatan ilegal iku kebongkar sakmarine petugas ngrazia warung-warung umbaran nang daerah Kecamatan Krembung. Nang razia iku petugas nyeduk welasan mbok ndewor plat kuning janing. Wong-wong iku nekat ngladeni pelanggane awan-awan nang jero kamar kayu sing sengaja dicepakno. Sebagian antarane nyaru dadi tukang joko warung gawe mbujuki petugas. Total ana 18 wong sing kecakup razia, yaiku 15 wong wedok plat kuning karo 3 wong lanang irung drangus. Kasih Satpol PP Sidoarjo Novianto Kusno njlentrekno razia prostitusi awan-awan iki dilakokno gawe njejekno ketertiban masyarakat merek nyegah nyebare virus HIV nang wilayah Sidoarjo. Sakmarine didata, kabeh sing kecakup razia dicangking nang kantor Satpol PP Sidoarjo gawe dipriksa terusan, mari ngono diserahno nang Liponsos gawe dibina. Mujianto Primadi, JTV.